Tunggal neh ya kenek ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah, nggih nyo ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Nden sinden. Bocah apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang nek niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten. Mboten nggih. Ora ditampa tondo tresno. Susuk 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Lho saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur Arep nggih apa duwite? niku to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Ki napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono. Nggih, pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi cahayu ditampa nggih. Salim sing karo Pak Dalang, ro salaman to ket sore. Bocah kok ya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngeton niku. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to nduk ngono kuwaget ayo. Tak celuk yo cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik ning kene sik golek nembang ning kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke ning Kedung Ombo Pak Cahyo wiwit taun 2011 kuwi ning kene iki wis langganan ya. Ngadeg nduk, jumeneng nduk coba kaya apa. Nah, iki. Adate Bapak Ibu yen tumut kula niki mboten macak sinden ngeten iki mung ngangge kudung ngoten iki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nah, nggih. Ayo nduk maturan nduk. Ayo. Kene sik ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo nggih. Iya. Suwun. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung napa nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing ning iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? Nami asli. Asli, oh iya. Nggih. Lek nama panggung sapa? Lah niku Sofi COD. Wah iya. Ayo Sofi COD, apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, Nggih. masyaallah. Daleme pundi? Selang plosolor. Apa? Pak Dalang ora cetha. Saking pundi? Selang plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yahene wis budheg pancen ya. Selang plosolor. Selang. Hah? Selang. Selang ya nduk. Lah iki enek dalang digiyetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih. Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampean ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ora masalah nggih. Nek sing penting mriku lak mangkek kembang to. Nggih. Apik nek lek kene kek kembang api. Wah, murub lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah nduk. Ora abot ngono kok engko ngono. Mboten.
Ora pengin muwene mboten nggih. Mboten pun kulino kula pakai sanggul. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngencepne ning sirah no ngangge apa? Paku apa, Nduk? Mboten. Napa? Tusuk ke. Tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa, Mbak? Anu jenenge, Mbak. Napa ke Mbak lupaku? Anu jepit sanggul, tusuk Jeh, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Lah ya niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Lah nggih. Kok rekake ngangge bayak barang, ngono lho. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kutang ngene Nduk sampean. Mboten. Mboten yo sik cilik ora sah ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike ya apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Napa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Wah nek dangdute. Nggih. Lek dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ora dibokong nomo sae. Wis ora apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Nggih. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Wah, bawa apa bae ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang mawon. Yen ing Tawang. Yen ning Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ning Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis saiki rene ora apa-apa, wis. Ah, nggih. Lek unu-unu kaya ngono cah sak biting ayo. Ayo coba pamerno ning Piyayi Kedungombo, nggih. Sinome. Ayo. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing Tawang to. Iya, aku sing salah. Heeh. Bawa yen ning Tawang. Ayo, bener nggih. Ayo. Wis ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Nggih. Nggih. Nana, semono Cahayu. Kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk kaya apa, Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae napa awon kok arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki Piyayi sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa. Jos tenan. Ya. Terus Nduk, ayo. Tani. Ayo. Re. Janji-janjiku Caci lisan jentit barang lho ayo. Heng. Mbak Tuti angger ngono iki malah heng munggah ayo. Lah iya. Ya udah, sap. Nggih pancen sing kelah loro pamane sok don grogi niku biasa. Neno. Yo.
Tawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Nano. Mas ingsun sapa Piye nyapa? tangi sing tias Pedhotane bener kuwi. Ayo. nganteni dang bulan Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia, luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatasi sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten, Ibuke iso karawitan ibuke nggih. mboten, Masyaallah guru. mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pake. Mboten, Bapake yoga pengrawit. mboten, Lah budayawan. mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih, Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibuke dipelitur. Ayo. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Ayo. Nggih, betok ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kalih bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kalih Bu Kesi disangoni ya disetorne teng ibu nggih. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih, Nggih tumbas napa? kula tabung. Oh ditabung, pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nggih lebon panci engko. Ayo. Saiki coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, yen ning Tawang. Ayo, kudu sinom memang. Kudu. Ayo. Mboten. Nggih. Lah iya mboten. Ayo. Senduk Sofi. Ya. Sekedap, Pak. Nah, napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Haryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus lajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing ndi Pak Lurah njajal? Oh iya. Ketake tau nonton Jok Kluthuk kuwi. Lituk Pak Lurah ndi? Lah menika. Senes. Hah? Cek golek sinyal. Wah, golek sinyal. Heeh. Apa temu tawere cilik kaya ngono? Sinyale lemah ya. Lah tangane iki jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah nang mburi kelir kene temu ingkang mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah entek wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Mboten. Loh, lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe. Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Lah ya. Lah iya. Wis ora sang rembug kuwi nduk, sing penting nembang coba kaya apa. Ayo langgame yen ning Tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuh. Ayo bocah pinter men. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Ayo. Kula tak mimi. Oh Mimi, ayo. Ayo, nggo dhewe apa iki nek Pak Dalang iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki. Alah.
Oh alah mesake. Ngunjuk air putih, lah Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo, ben powere kuat saya iki. Wis ngunjuk saiki kaya apa? Ayo. tepuk tangan iki bocah ajaib tenan iki ya. Jan elok. Tondo tris. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kena ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah nggih nyok ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndek sinden. Bocah ya apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang den niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten? Mboten nggih. Ora ditampa tondo tris. 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Lho saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur Arep nggih apa duwite? niku to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih, pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi ndek Cahayu ditampa nggih. Matur suwun. Salim sing karo Pak Dalang, ro salaman to ket sore.
Bocah kaya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang wong ilek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngoten niku. Malah nyamplung mboke bibite kaya ngono kuwi. Malah wis mboten pareng. Ya rapopo nduk Sofi ayo. Coba apa? Ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan. Oh iya. Didangdutne. Didangdutne. Dangdutne. Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dangdut apa langgam sik? Langsung dangdut? Nggih. Ning egolan lho ya. Nggih. Lah egolan tak tambine 50. Ayo. Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo iki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ya ana bingkisan kaya ngene. Yo ninggal katresnan diaturke karo Sofia. Kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo pamerna nduk. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah aku Sofito. Oh iya aku salah. Tapi kok. Aku ngene 200 wetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ra apa-apa nyatane aku sarunge tikambiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Sukron niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko, iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ra apa-apa wis nduk, ra apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados yo Mas Mbak, yo. Sofiana Putri Jawi.
Mbah Kakung kuwi. Oh, akeh. Suwan. Nggih, salaman sik, salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh Nggih, nggih. dipindah kiwa sik, pindah kiwa. Ah, salaman. Dicium kuwi astane dicium. Ah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entukno lho. Matur suwun, Wah, Bapak. nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. Mboten? Mboten. Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke mau njale ku 20 mawon. Kula 50 mawon. Alah, entut. Mending sing marahi mboke kuwi ya nggih. Pak, gamelane mantap. Gamelane mantap ya. Nggih. Nggih, mantap. Oh iya, nggih, luar biasa. Lek gegem dhuwit iso kuwenceng kaya ngono to. Ben gak ilang kok. Oh iya, ilang. Alah, matur bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora nggo? Kuat. Kuat? Kuat. Kuat? Oke, lek kuat tak tambahi selawe engko ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik, mergo kopine teko. Ha ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampeyan ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Ha iya nggih, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo iki lek kumpul Ganti madang pora, karo. Pak. Napa? Ganti pora. Ganti apane? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai karo sasi nembang sampean terus boros aku. Boros ya. Heeh.